Pagelaran Seniwati wayang Purwalangan budaya sing dipimpin langsung dumateng Idalang Haji Anom Rusdi. Sampean sedaya sami nyaksini cariosan ing waktos dalu puniki nyuwun agung pangapunten sekatae kalepatan sarejangan kula. Maklum manusia nindunya panggonan lali luput kelawan salah lali luput kelawan salah. Panglipur hati manunggaling budaya seni sing wajib dipusti seni minangka seni turunan warisan si nenek moyang, warisan si nenek moyang. Warisan sing para wali saumur bakal lali, saumur si beli bakal mimiti buka aneng kanda kenapa jangan haji pada bombonan istilah si tambah bombona dower simbing aneng ringgit keanggit dening kinap taprawa sastreng para pujangga jejulukeng Baranakawi Eka Adi Dasapurwa yen ekam marang Sri Adi Linui Dasa 10 yen Purwa araning kawitan wanci sonten gumering pawayangan apa ingkang kados purwaning cariyos malapan sanes dateng negeri ngawangke sing ringkang lingi dateng korsi gading gilang kencana lenggahipun narapati dipati karna giwang karasuta Surya Atmaja inggih sedaya sami nyaksini sedaya sami mirengaken cariosan lampahan dalu puniki sesepuh kang mirengaken sedaya saminya seni
Patikarna sarawe ingkang putra nunggal Raden Warsasena sejajar kalian pepatih Arya Diwangga sebenekat dia menglunjanggane wunjuk astane reket anggene musilan dedang barang den kapin nalipit jajae onjem imbun talan banget ajri tumingan yen kula ngrasaken kandhane wong wayang genting tanah pedhot rob tan surut telas waktu boten telas dateng kandhane sedherenge amblas sudaran janggrang puniki prasanggaken kalayan sigra mangsa sigra gelis mangsok maju lumaju gamelan silokanan taku mambang suwantene gender sang sarasati mangklu sigro milir gamelane sigro mangsa kepirang si ketepi salam kangen sesepuh pegangan salam kangen bek kepala kesenian kebudayaan seni sanes lumayan senimu kangge hiburan bapak tuan rumah ibu tuan rumah seni mung kangge hiburan sing pentingnya ngaketaken wong seduluran bapak panitia bapak undangan para pengobeng sesepuh pegagan kang nyakseni kokosan beak kubajing ngantosan mugi ngantosan Mama Surini ngantosan Ibu Mas Ria ibu tuan rumah bapak tuan rumah sampun